pokan sampean gak popo apa aku gak mempermasalahkan sampean anti Jinso anti opo lah terserah sampean iku hak-hak sampean. Aku ya geleh jane karo generasi-generasine wong kerasakti sing saiki. Masa rane kaya pakem di gedulanan, pakeme pagharusa pake gedulanan, guru besar di gesepile, di ele Bahkan sampai masalah gotri pun cek dibahas. ku iku aku gelo, maksud ini kan. Cuma si tok ngkas, sehingga aku luwe gelo. Ya aku ini mengeleng ini, aku kan ya dulurmu kan. kenek sampean gae gak kenek yo wis sing dulur nggawe kaos ligas jane gak piye-piye Kang cuma rada terkesan yo gak penak titik aku karo dulur-dulur wilayah ngantru lek ngaku ligas sampean mesti ngerti sejarah ligas zaman mbiyen ki opo Iye, anggota neki ngone, teko ngone nginti ngerti, kutu nah, Lah, sebelum sampean gawe kaos munukwi, mesti ne sampean ngertilah sejarah apa Opokwi sing e, Laskar Belopati. Ika pye-pye, me ngiling ne. So, are liga si nenjeru ne, pentok, pewela wilayah iki Memang neng luar wilayah ngantru harus wong pager nusah, tapi neng wilayah ngantru iku lho, bumi kanglune ligase wiyo roh dewe lah utune. Dadi pomo sampean karo opo arti artine dulur pati? Jelasnya sampean enek rasa sungkane. Tak mungkin gak. Aku mesti kaget ngelingne lho ora kok nyalahne dulurku gak. Kaya aku pun gelo yo Karo oknum-oknum kerasakti sing saiki ngono kuwi glo. Aku bukane kok golek rai dang gak. Podho-podho kabeh mek ngelingne. Aku tebane golek rai karo golek dhuwit ki ngono iki anak bojo. Lah aku ngono. Wis kabeh podoe duwe rasa gelo. enggak sampe tok, aku yo nduwe rasa gelo, tenanan. Cuma siji. Aja sampe kok mergo sampean bertingkah konyol koyo nggawe video ngono tanpa sampean ngerti artine terus marai nggarai sing enak hubungan rodok raket, males singkur-singkuran. Satoro-satoronan ngono loh, Kang. Dadine ale beda wilayah iki beda. Kadang enek sing nang wilayah kono cek gandeng, cek raket dadi siji. Enek sing ra kenek disatukan yo enek, ngono lho. Lek bali nang masa-masa lalu, genah lah sampean jarahé piye, biyen mesti genah. Apa ta Dulur Pati, apa ta laskar Blopati, mesti sampean Nah, lek sampe durung kenal, sampean, kena, sampean takok dulur tua, sing ning wilayah sampean. Nek e nek ya kapan-kapan sampean dolan ning wilayah ngantru ben ngerti gambare iki lho, Kang. Banner mesti enek gambar ngene iki, pinggir e nek bener karo kra sak tim mesti enek. Wis beda. Tapi lek beda wilayah iki memang beda ngono ae.